ada perlawanan kak, nggak ada perlawanan. Cukup kak, cukup. Karena perlawanan. Emang sama jorok dhewe ya guys ya. Wong 1200 marah dhewe to ya. Kemletene dhewe pas gini ceplok kaya apa ndase ya to? Enak sih. Challenge sih. Wis kok Lah iya nyapa? Napa ke? Tulis. Kailah terima kasih bosku. Nek kok panurung sepeda ora iso nyekeli kamera aku. Udah. Kampung HP. Kampung HP ya calane. Ya. Wes. Nanya aku tuh tak tonyo ndase. Rasanya aku kayak diambung kanan anjir. Alah. Padahal nyambung HP. Baru sekali yo kalah pindo yang ngambung pindo enak man. Duh, nah jarene mang ora sing mang. Sing ora mung pisan anjir. Iya kok malah bukan nyambung. Wes. Ngambung spion, nocor spion kuwi. Oh, Kak Siti Mar sebelum bentuk isik Kak aja kayak topi isik Kak, sik sabar sik Kak. Urung. Leksi mengendi yo. Sik sabar Kak. Kak sapa mong ya Allah, matur suwun Kak. Kak Siti Mar sabar sik. Aja rek kurang-kurang pisan wae, ora ngewangi ngono kok ngomong kurang pisan terus. Semangat ya, Kak Ila